Lah nek aku gurune kan iso ketemu terus. Oh iya. Dadi ra tak unggah. Yo. Ben suwe. Wah, lek Surawan. Arep nembang apa sayang? Lho. Matur sembah nuwun. Endi catetane mau? Goleki catetane alhamdulillah nggih nyuwun pangapunten nek Petruk le medal pun jam sementen Wo ya. Ora apa-apa jen ya niki wayah-wayah. Kok do lunga dhewe-dhewe ta iki. Ya gentenan to ya wah jan. Iki ngonek-ngonekne selendang biru ora ana sing ngempul. Oh iya. Matur sembah nuwun nderek mangayu bagia awit sampun kelampah. Wis ora ana wong. Wis isih akeh sing. Isih nek 100 wae ana. Alhamdulillah. Awit sampun kaleksanan inggih menika launching badan usaha milik Kelurahan Bersama utawi BUM Desa Bersama. Matur sembah nuwun sekabupaten Gunung Kidul ingkang bahkan kula namung nderek njurung pamuji kemawon. Njurung pamuji mugi-mugi sedaya menika kula wau saged migunani tumrap sedaya para warga masyarakat ing sak Gunung Kidul. Ndayani tuwin saged memfasilitasi sedaya kemawon ingkang betahaken lan saged ndadosaken berkah barokah kagem para warga masyarakat kalian BUM Desma. Matur sembah nuwun. Cekal manten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki sowan semir kae sajak ana wigati matur nuwun. Iki urung apa-apa kok wis arep tunjung. Matur nuwun. Ning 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 nong nong nong. Sapa kae sing nabuh kae? Adipati Ayah Griwa. Oh iya. Iki karo tak ngenalke yoga ya mbok menawa warga kene wis padha priksa karang ya. Yoga-yoga iki sabane turut TBG. Turut TBG nggon gudang kuwi lho nggon kabel-kabel. Ngrikiti kabel. Iki sing wis anek kowe wis genah wong kowe pengurus kene kaya. Wis ora tak kenalne. Sing ngempul kae mbok menawa arang-arang sowan mrene ning TBG ya karang ya. Kae Piyayi Mbrebah Sendang Tirta. Mbok menawa iki. Wong Ngayogyakarta. Terus kae sing lagi teko iki Mas Pinto. Piyayi Nusa Kambangan. Iya. Iki sak arep rencana arep pengadaan seragam yoga, lengene cendhek kabeh, terus mburi warna oranye lho, terus mburine tahanan bojo ngono.
saben wong ana nomor punggunge dhewe-dhewe. Tenan. Sesuk arek koordinasi ya. Porsane yo kok kabeh wis pokoke. Kadhep tosma aku nyawang slendang biru. Wiyaga, ayo apa? Wiyaga ki anggere kompak. Anyelaki, nek iki pun lakon ngono, anyelaki. Kowe iki pol nek men arep apa larasan, kuwi gender kuwi pok lebur terus pok ombe, engko mendarah daging larasan. Dadi metode pondok nek arep ngapalke Quran ngono kae utawa tulisan bacaan tertentu engko diobong terus diunjuk engko iso apal. Nganyelaki monggo Mbak Anggi. Kasek apa kajengipun apa kajenge kayune kersanipun Mas Roni kersane seneng. Oh iya. Monggo Mas, Mas. Monggo Mbak Ron apa Mbak Anggi. Iya. Mbak Anggi napa Mas Roni? Jenengan Mbak Anggi to. Pol meneng kowe iki ditunggoki bojomu ora. Iki sengaja aja kompak ngono lho. Men Mas Roni iki salah tingkah. Mangga. Selendang biru. Selendang biru. Among enaki. Hari iki ditunggoki kakangku ngunut Mas Gilang iki engko takon mrono takon live TikTok malah dipenelengi aku Nora tekan mung cendrek batin setiamu Nora tekan batin setiamu Selendang biru. Iki ana sing nggawa buntut barang iki ta cae. Heeh, mangga Mbak Anggi langsung di apa masukke srepek. Tatapan janjimu selendang biru. Iki nek nyuwuk ora ngawur. Ya ben. Sing nyeseke aku sing nyuwuk ya aku. Oh ya. Reking pokoke. Iki mengko to Reng? Apa? Rencana. Iya. Ya ora mung rencana, iki mengko bakal kasembadan. Nalikane wis songo karo menyura, ayo demong iki cepete kaya kenong. Oh ya. Dadi
sampah songo kae tok trok dilek ne no arep mateni wong nyaron to. Ya ben aku weruh kuwi tersia-sia ki seneng. Ya ora kena tak boikot. Alatmu tak boikot. Tinggal kene. Ha iya wis pokoke men nganti nyaran nganti kaya wong apa epilepsi. Iya. Aku seneng nek ngelarani wong kuwi. Ya ora apa-apa. Ya ora mung mergo sekedar sia-sia ki ora. Ning wong kono ki aku ki ditinggalan ning kono. Ha iya. Ki urung dibalekke. Ayo dadi ya le nyaur ngono-ngono kowe. Ha iya. Ya aja kaget. Ha iya ora apa. Kula nuwun to, monggo wis jan wis. Ayo karang nek wis esuk-esukan ngene iki ya karang usume ketiga. Ha iya, mukane adem. Ha iya. Ya ora mokal kok. Ya ora mokal ora aneh. Iya. Karang ngene ketiga iki jan adem tenan. Adem tenan. Iya apa? Sindan-sindan didik ngoyo. Ha iya. Ngapa Bima ya yo? Udu Ding. Kakangne Bima kok kae. Ha iya. Iki mawon pamundutan. Apa? Pelok lerese. Oh iya. Panyuwunan. Oh iya. Iki panyuwunan. Ha iya. Saka iki lho sing gawe keprakku iki. Oh iya. Mas Dewa Agung. Dewa Agung. Iwang Pikulun Bathara Dewa Agung. Hoi. Mas Dewa Agung. Iki piyayene nonton mriksani streaming. Ha iya, sinambi ngopi. Heeh. Ha iya le. Iki aku wis rada suwe sawetara ora ngrungokke suarane Mega. Oh ya, kon nembang apa? Ya tak kon nembang apa dhek iki Star Guest. Oh, Guest Star. King of Ngujiwit. Ya nek wedok ki Queen. Oh ya. Ya rajane Ngujiwit, anu Ngujiwat. Oh ya. Ayo ngadeg. Ndung-mendung. Kok sageleme dhewe dangdung. Ayo nek tak celuk Mega malah mendeli. Ha iya. Wah, dadak ngedruk bumi. Ha iya. Ayo widayane ngono kuwi. Nggih ngaturaken wilujeng enjang Mas. Wilujeng enjang Mas Dan. Oh ya rada ora krungu. Lha kowe muni Mas Dalem tobatin. Ya ora. Pagi juga, Dedek. Ah iya. Arep nembang apa sayang? Lho. Oh ya ora to wajare nek apa wong tuwa karo apa sing luwih enom ku ya ngono kuwi. Ha iya. Ngrasa tuwa apa? Ya, aku wis luga kene iki tuwa. Yanto apa Yanti jan. Iki ngujiwat. Oh iya. Ngagem bawa napa mboten? Kaya nganggo men dendi ber. Ha iya. Iki si berndelok ora iki tak kon ndelok streaming. Ha iya. Si ber wingi ngejak aku nyate. Ha ya karo si kakangku Hanan kuwi. Ha iya. Si ber niku sinten tah Montar ah? Montar. Si ber kae kowe wah kowe sok ora ndelok TikTok kowe wah paet kowe. Ora aku ndeloke kamu. Wah. Aja ngono ta. Lah piye ta? Aja ngono ta, iki ning nggon tempat umum. Lah terus? Yang kok bae nek ning mburi. Lho. Gak bahaya ta? Aku nek krungu wong muni lho gak bahaya ngono iki tak saduk lambene. Ayo karo ora. Ayo berarti bawani. Ya. Doni Mas Mustika Ning juang ning wang. Ning wang
dadi Lah ditembak. Ya ora apa, ngomong ngene iki to. Kuwi dhisik tau kuwi karang wong ya wong ki nek jahil tur nakal. Iya. Kaya dalange to. Ora. Dia nabuh kendang. Terus mik kendang ngono kuwi dienggono berarti perwang ngono kuwi. Tukang ngeson opo ngono. nyeni. Ndendi ber. Iya. Iya kayak ora malah kene iki ngenteni kan. Tu. Tresnaku sundalwi yati Dendi tenan suaramu piye apa ora to dangdutke apa ora to langgamke DJ ora sisan metal halo Bima oh itu kakak ora turu to kowe oh ya eneng kono ya wis jajan urung kowe wis jajan urung Jaluk Kak, ngono lho. Nah, ya nyang nggo jajannya. Nyang ki. ya rene. Ranting. Ayo saiki to ya. Nek mengko wae dienggo aku lho. Bima Nah iki lho. Salaman sik karo oh ya wis kono. Ayo metal bla bla keciwati. Lam mingut siwati yen nanggeket rati anjingir kalisi sa
Wah, jan rebabane Wisanggeni iki apik tenan. Lho kok laire Wisanggeni piye to? Ya. Bayi tabung. Jenengan ki pun rampet le ujian lho, Mas. Wes, lah kepiye? Oh, ganti aku ngono lho, Mas. Ya syukur. Semangat ya ujiane, ora oleh. Iya, makasih. Ora oleh kendu. Mulane kok aja tancep kayane aja esuk-esuk aku ujiane. Saiki engko to. Oh ya wis. Iya. Wis kek bar iki kek kowe kek tunjung. Tunjung ning ponjong. Karena kancamu. Kakak, ndi wong engke? Iki malah paing. Sana punten. Sing semangat lho ujiane kowe sinau urung ora? Lah iki lho nggawa nganu soal lho wis tak garap. Endi ora? Ora ndelok. Ora ngono sok ngawur kok reti salah ora piye. Oh, salah. Oh iki gampang iki. Heeh. Gampang. Iki digawa nggo kepekan. Ya ora. Tak belakane ya Pak Bu Guru iki do mirsani. Nggih. Aku wingi nggarap bahasa Inggris nggawa kepekan nggih. Tenan iki nggarap IPA nggawa kepekan. Kok nggawa kepekan piye? Bahasa Indonesia nggawa kepekan. Dadi ABC niku tak tulis mergo kan soalnya wis tau digarap. Lho. Oke, kamerane nyoteng rene. Nek aku gurune ora tak unggahke. Wah. Ya aja ding kethokan kok iki kok ya. Lah nek aku gurune kan iso ketemu terus ngono. Oh iya. Dadi ora tak unggahke. Ya. Ben suwe. Wah, lek Surawan. Iki lagu nggo jenengan ya, Lek. Sampun Mas Dah. Matur nuwun. Heeh. Gek lungguh, awas. Awas. Ayo, kowe urung puas lho kowe. Apa? Mergane sing ngedram isih ndek utang karo kowe. Ah iya. Tagihan Lek. Wah, kowe syukur ora ditagih. Ayo sowan Bapak. Iki Mbak Yoga urung nembang ki. Ora ngono. Iki bukan soal siapa-siapa yang belum nembang. Jadi nek Mas Indra peka. Dek sayang aku kok. Anjur arep dadi semplok to kowe. Ora ngono. Ah iya. Caneng nalika kate langit Risang Mahayogi sawasnya semati mung gweng pacapaan gweng patrabaan tan wani ningali madaring sasangka kang saking arganing arati
Pripun Gus? Sareng kula katimbang supados ngadhep marang Resa Paduka Gusti kula Ndara Arjuna lah kok malah ketingal muwun pasemone Gus. Kula nyadung dawuh Gus. Ana dandang sangka sabrang apa rupa-rupane dandang laring dandang curiga miwah pedang cucu besi kula sani aja sira nyucuk Sri Sartono cucuan sarap sawane wong Sukerto amung pamuji teko Rahayu Wiyana mulya sareng kula dangu kok malah nuwun sewu jenengan kok tawang-tawang tangis Gus. Napa lah niku le? Wah, kene ora aku sing nangani. Gus. Ndara. Enten apa? Kok malah nangis niku sampean niku ya gene. Enggak tisunya. Tisu dilap luwe wah dleweran kaya ngono nganti ora enten apa niki lho bapak kalih kula kalih tunggal-tunggal kula pun ngadhep bareng kan iki kok mengkon delok wong nangis pripun iku wah ra sumbut karo nek Kakang Semar kuwi ndek dhuwit apa ora nek ora dhuwit tak kirim. Lah tekan iki sareng kula timbali. Lah kula niki niku teng mriki pun mengharapkan sampean niku teko teng mriki nggawa gepukan dhuwit. Lah kok malah sampean malah nangis teng mriki. Kowe ora ngawur kowe, Ayo lungguh mburi. Aku ora tau ndek pamrih karo Ndara Arjuna. Ora tau ndek pamrih ya kono. Nah aku sing tak arep-arep iki sing penting jatahe rokok wis kuwi. Kakang Semar, wonten dawuh. Aja kaget aku Kang Prapto ning kene Kakang Semar. Nggih, kula pun ngertos nek jenengan teng mriki. Sing kandha nek jenengan teng kamar mandi sinten? Ora ngawu gawar ngawur. Bagong menengo kowe. Bagong menengo ora. Malah lunga. Ora. Lahiran dhisik. Engko nek sampak dleng ngono sapa sing ngarep? Persiapan. Lah ra tenan usik. Pripun Gus, enten napa? Kakang Semar. Kabeh iki pancen lelakon sing kudu ndak sandang. Lah pripun? Lah kok sampean malah ngeset kaya ngoten niku. Ngeset kuwi apa? Set menika artosipun sedih. Enten napa? Kula aturi paring dawuh. Kakang Semar, dina semono aku urung bali ning Madyapada sebab nalikane jaman aku dadi Nalendra ning Kayewangan. Aku dikeparengake
nggayuh widodari saketi kurang sawiji. Tumuli aku nggayuh ya kuwi atmajane Iwang Pikulun Brama ing swarga dahana ya kuwi diajeng Dresanala. Wekasan nalika semono aku dhaup didhaupake. Wekasan garwaku ya kuwi diajeng utawa Yayi Dresanala ngandhut jabang bayi. Saiki wis wane Sapta Candra utawa 7 sasi malah dina sak mengko aku didhawuhi dening Iwang Pikulun Brama supaya pisah anggonku mbangun bebrayan kelawan Dresanala merga Dresanala bakal didhaupake dening ya kuwi Dewa Serani ing Tunggul Malaya Kakang Semar. Mereka den prayatna semurire kopelek pongong teteani gandayane Trisunya Rama sasi kilar-kilar tengahing latar mileng lintang Bima Sakti. Pun kula ngertos. Kan maneh maya nika janjane umure tuwek ning uteke kaya bayi. Kula ngerti, mongko kedewasaan itu tidak dinilai dari usia, tapi dari mindset. Cara berpikir. Lah nek maneh maya pun sedaya menika mang pasrahke kalih kula. Banjur aku kudu kepiye? Sampeyan mangsuhan pepundhen panjenengan Pandhawa, sedaya niki nganti dewa melu ana campur tangane para Jawata tulak sarike sing nyangga Semar. Aku njaluk pamit Kakang Semar. Atos Gus, kula kali anak-anak kula tak teng mriki. Wis bali ta? Sing langit kelap-kelap katon bergenjang alis risang mawe gandrung separan katuluwu kermoyak mayek saking jasing bali ana wong pawakane kaya genthong kowe sapa? Meneng. Kowe takon karo aku. Ana cah cilik kowe sapa to, Lek? Takon karo aku ora duwe jeneng. Kok ora duwe jeneng kepiye? Aku nguyak marang beburonku. Buronmu apa? Lah iki sarapan iki nggewak kowe iki. Kowe iki ngopo to, Gong? Wo nggo panjakku ding aku njalukno. Oh Pak Ulis to. Pancen kowe iki wong ora eka tenan kok. Do ngenteni to iki? Lah iya no iki wis ora malah. Kowe sapa? Aku Semar. Kowe Semar? Ha iya. Kowe ngerti karo bapakku?
Ah ngerti no. Sapa? Sik kowe nguyak sapa? Aku nguyak karo dewa sing jenenge Bathara Guru. Yat langening kalangyan aglar pandan moncar. Pinoler kekoneng sumsara tetan padang. Wong nggone omah kok jebule. Iki malah do paron-paronan. Menengo sik lho. Lah nek kowe nguyak karo Manik Maya, aku jane ngerti bapakmu sapa. Kowe ora gelem ngandani aku, ah. Lah nek sing tau uyak Manik Maya, lah nek sing tau takok iku wajibe Manik Maya. Ah wong Manik Maya kuwi sing ngerti mobah musik ing titah, lah kok kowe ora takon karo Manik Maya. Lah kok nek Manik Maya ora ngerti kebangetan dewa goblok. Manik Maya kowe bodho nek ora iso ngerteni sapa bapakmu. Kagiat risang kabeh ranguri nanggul. Kinanggul kinempet kembet. Nek ngono kowe pancen ngerti karo bapakku? Ah ngerti wae. Bapakmu ibumu aku weruh, Ger. Iso. Nek kowe takon karo aku ki kapernah pakdemu. Kowe pakdeku. Nek sing wong nyawake gedhe dhuwur irunge kaya sosis. Waduh. Kuwi sapa kuwi? Aku Petro. Oh malah guyu. Ana wong kok jenenge Krupuk Petro. Bocah saduk wetenge. Sing kaya kelinci kuwi sapa? Aku Gareng. Atos suarane. Sabar wae iki jan kaya kelinci tenan. Wah. Sing matane kaya ndok ceplokan. Aku takon karo aku. Iya. Ki ana jenenge. SANDYO Sandio. Kowe Sandio? Heeh. Ngapa kowe ku? Wis ora saeng-aeng. Aku Bagong. Aku sing cok ning nggon TikTok ae lho, Mas. Apa sepil suara Bagong ngono. Kowe to wujudmu? Heeh, wajane ora. Aku terkenal. Aku ki cah outfit padake ra. Wis kono diuyak. Bathara Guru diuyak. Ngasih kowe Bathara Guru tau uyak ora kecandak. Sekolahane tutupan. Walah salah. Nek ngono aku njaluk pamit. Sapa kowe mau? Pakde Semar. Ya Pakde Semar aku njaluk pamit. Cah kok ngeleleng Raja Mak. Siapa to kemere? Syah, lungguh kene. Ayo. Ngotak kandhani ya. Kandhani ning kowe aja kaget. Ora. Kae mau anake. Bah. Apa iso neh? Heeh. Ngayal kanane ora. Sopo Pak Mbak aku taruh. Kene lho kene. Ya. Anake Boyo. Wah, edan mula kok mirip ya. Ah mulane linggo kene. Wah. Nek ngono kae bendarane awake dhewe, bendara. Bendara terus kayung yen. Ader. Cakep. Kae mau sapa Emer? Kae mau sapa? Wis nyah, omong ngono. Kaya anake. Wah, apa iyane? Ngeget-geti ora. Wis sampeyan wah, kok iso kaya ngono kanane to? Mulane enek ora diawat-awati mengko malah gur gawe rusuh ning negara Ngamarta malah mengko ora prayu kedadane. Nek ngono aja ditutke sinambi tunjung. Wis. Nek ngono aja ditutke. Ayo wis makane ora usah kesuwen-suwen, Bagong. Mereka den prayitna sumureres.
sinayang manglung mintonaken dewe kramanira kanggo mitraning astaning hasta Werkudara apa wis seprene suwene Arjuna ora bali saka kayangan lha apa pancen Arjuna wis lali karo kahanan donya wah aku ora weruh Janaka wae Jlamrong kae pancen wis kecentrok widodari sewu mbok nuti rabi kabeh karo Janaka ya ora apa-apa to mosok kowe iki meri ngono lho wong ilmune dhuwur Janaka tinimbang kowe wah nyatane jaman wengi-wengi awake dhewe lunga bareng ya Janaka sing ning ngarep ya lah urung-urung kok wis pethukan karo wong wedok pancen Arjuna kae nek ditaker rambute kaya kembang jambu ning kae ora sebaene yen dikon nglembuk wong wedok kae ora sebaene Koko Prabu matur marang Sang Mahayogi Saraya prakati paran karasaning ya pangguti pati Arjuna iki Koko Prabu linggeng sowan lho lagi bali mongko kahananmu kowe katon kowe lesungkawa eneng apa yayi sekawit kula dados nalendra wonten ing kayewangan kula dipun menangaken gayuh widodari sekedhi kurang sawiji kula nggayuh atmajanipun Hyang Pikulun Brama ing swarga dawane inggih menika pun Dresanala wekasaning sak mangke kula dhaup kalian Diajeng Dresanala malah sak menika kula dipun pisah anggen kula mangun bebrayan kalian Diajeng Dresanala monggo Diajeng Dresanala menika nedeng ndut jabang bayi Yuswa Sabta Candra Koko Prabu wis Siadi ora usah kuwatir Siadi ora usah wedi kabeh iki pancen dalane kudu ngono. Iya, kula ugi sampun saged nampi. Wis kene lungguh kene. Lungguh kene iki bakal ana perkara gedhe sing nekani awake dhewe Arjuna. Bayang aruno katinetraning karapo sabtaning kugila ringkane kara sageter kini tungang ninggung lewu sing bene panca sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi nata Ndarawati tadah wadana pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Yaya Kresna ulun tampa guru kakekku aku ngaturake sembah basaku katura Yaya Werkudara ulun tampa pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun Yaya Arjuna ulun tampa wonten wigatos menapa dene paduka mlajar wonten ing mriki Kresna ulun njaluk senjata pitulung liripun kados pundi kayangan
bubar mawut merga pakartine bocah cilik sing nakokke bapakne lan ibune Kresna. Lah kok iso kahanane kaya ngono? Apa ya pancen ana bocah sing ngrusak kayangan tenan? Kowe adalah Bathara Guru aja minggat lho kowe. Pangeneng ngalangjan kelar pandan muncar ora sangguyu kowe nek guyu sing putih meng untumu tok. Ulah iblis. Iki sapa ana ratu ireng tetek Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe Kresna? Iya. Lah kok kowe ora basa ora tata krama? Yen iso wong ngono aku wis basa karo kowe. Ayo. Sing mburi kaya gendruwo kae. Mikir jangkae. Kose Werkudara kose, kose Werkudara kose. Wah, ngonek nek aku kaya gendruwo. Lah kowe rumangsa apa ora? Iya. Lho. Lah nek rumangsa kok dadak ngamuk. Ora apa-apa. Wah, lho ngetrungi beti. Wah. Det. Wek. Sing gedhe dhuwur kae sapa? Iki adikku Werkudara. Werkudara. Gendruwo kuwi mikira. Sing Werkudara sareh. Werkudara sareh. Sok sareh ora kowe? Iya. Wah, ora sah muring-muring kowe kudu Baladewa. Ya ben. Wong kok senengane ora. Sing rupane bagus rupamu kuwi. Sing raine bagus raimu kuwi. Sing pasuryane bagus kidul pasar dengkulmu melocot. Aku Warjuna saturing Madukara. Kowe Janaka ya Warjuna? Iya. Kidul pasar. Ngendi ana Janaka nyontor iki ngendi ana? Ngopo kowe? Werkudara sareh lho iki san bocah ndugal warisan tenan iki sajake. Wah, iki bocah sajake turunan Gendro. Gendro ya ben. Ayo minggira kowe, Nata Ndarawati Prabu Kresna. Wong ireng kowe minggira wong ireng. Lho, banget nggonmu nyenyamah asmane Nata Ndarawati. Aku nguyak karo beburonku. Beburonmu apa? Beburonku ya wit nalendraning para dewa. Aran Bathara Guru iblis lanat. Ngopo kowe, Mang? Banget nggonmu nyenyamah asmane Wang Pikulun Manik Maya Cetha kowe sing wis wani ngobrak-abrik ngayangan Suralaya. Lah nek iya pancen hooh, kowe arep ngopo? Ayo kowe arep ngopo? Dumeh kowe bagus ngono apa dikira-kira wedi? Aku ya bagus, aku ya good looking. Aku wani nek kono nandingi kridamu. Bayi wingi sone ora iso meneng. Ora ditata krama nungkak krama perung kupingmu. Mengke riyen, Gus. Saren.
bapake cah niki. Nek sampean dereng ngertos, nek nanti sampean mateni cah niki, mengke sampean getun mergo wis mateni cah niki. Ayo. Sampean getun mergo wis mateni cah niki. Ayo. Kakang Semar apa kowe tepung karo bocah iki? Ah nggih tepung terigu. Ora ngawu gawar ngawur lho kowe tak totok-toton. Mang totok. Semar wis sapa kowe entuk anak gendho ngono. Niki Kang Putra lho. Pak D Semar kuwi sapa? Niki Pak D. Kuwi Pak D. Ah nggih. Nggih niki Pak D Parti kucing niki Pak D Parti kucing. Layak to layak mengkutane tretes prodo. Ah niki Pak D sampean niku jan sugih tenan. Niki hasil le niki paingan. Etan. Nek sing gedhe dhuwur kuwi sapa? Ah, niki nggih Pak D, niki Kang Pak D ing Tambak Rama. Ing Jodipati. Waduh. Nek ngono aku kleru wong kuwi mau tak lokne gendruwo. Ah, nggih pun nyun ngapura kok ya ora. Napa sampean guyu? Ora. Kresna kok ngguyu. Wagu ora. Nek ngono wong-wong iki padha ngerti bapakku sapa? Ha nggih ngertos to turine. Ning sampean kedah. Sampean kedah tanglete kedah kalih. Sampean kedah entuk jawabane nembe sah. Nek sampean takone kalih Manikmaya, kalih Bathara Guru. Nek ngono aku kudu nguyak karo Manikmaya. Ha nggih no. Kakang Semar rajane iki sapa? Iki jane sapa? Ah, kula bisiki sampean ampun kaget. Ngaten. Niku janjane. Napa sampean? Lehmu ambekan ning kuping risi. Ha. Apa ya? Ha nggih Gure. Niku leres, kula ora ngapusi nek. Mula nek sampean arep mateni niki sampean gelo. Kalih kekelangan anak to sampean. Wah, lagi weruh aku. Ah nggih Dure. Perang gancur jengkulmu mlocot. Semar kuwi sapa? Ah. Duh, piye carane lek arep munggah? Sampean iki dhuwur banget ya ta? Ya, Junjung. Apa tenan? Wah, diomongi malah ngejloke ora. Niku tenan niku. Kakang Semar kuwi sapa? Ah, sampean rasa ngerti kaya. Lecah bagus. Nek kowe arep ngerti jenengmu sapa, jenenge bapak ibumu sapa, kowe kudu njuk ngapura. Iso kudu njuk ngapura. Kowe kudu nguyak karo Bathara Guru. Ngono, Pak D Semar. Kleru meneh to. Ah, mila nika nuwun sewu Gus Ndara Kresna, Ndara Arjuna napa dene Ndara Werkudara, sampeyan ampun nyawang bocil niki kanthi penyawang lair tok. Sampeyan ampun napa nggih melihat anak ini dari sebelah mata karena niki potensi ingkang kedadipun sengkuyung menika. Ning mangsawang kanthi netra batin Gus. Laruta saking godha sang guru kula yen amutusa sang Sri jam 3 sewu-sewu kalepatan kula diagung Kakang Semar kaya apa?
ngapa e? Keropiakan kowe. Ayo. Kok sik ta iki kok sik iki arep tak isahi. Kaya ana dewaku. Keropiakan menah coplok bayaranmu ngedram. Oh ya ding mambengi kae kok. Wah jan. Kresna wonten dawuh pukulun. Ulun ingkang mayungi kelawan bocah iki. Amarga saka kalim puting manik maya ingkang isih nampa rembug manis. Mula kang saka kuwi. Ulun maring pitungkas marang manik maya. Dadi dewa kuwi aja sok kumalungkung, aja sok ngegungke kelawan derajat pangkate. Wong manik maya mboten enten ngriki kok. Manik maya teng nika ndelik iki. Guru rene kowe. Sewu kalepatan kula diagung pangaksami. Syukur kowe. Mula dadi dewa kuwi aja sok ngagungke dumeh kowe ndek derajat terus ngiles-iles wong sing ning ngisormu. Ya inggih Kakang Semar. Kula nyuwun pangapunten. Aja njaluk ngapura karo aku. Kula nyuwun pangapunten Iwang Empi kula padha wenang. Manik Maya wonten timbale ngadhawuh. Kita kuwi sakmestine utawa mboya sakmestine dadi dewa kok ngegungke marang kadewatan kita. Iya. Sayekti kabeh mono pancen kita sing jarak sartane kita kang isih miyur bebudene isih gelem nampa rembug manis. Lajeng kula badhe dipun pidana menapa kemawon kula sagah pitungkas kula njomong kuwi mau aja sok kumalungkung aja ngegungke kelawan derajat pangkat kita. Iya, kula nyuwun pangaksama pukulun, kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten pukulun wis Ki. Ayo kita ulun kanthi konduring makayangan Manik Maya, monggo kula dherekaken pukulun. Dulu ana dewa kok di ngisore diweki ali iki nek ora pakartine Kakang Semar sapa meneh. Njok ngapura aku. Aku iseng, aku roh nek arep teko. Mula tak kosroti ali, untung urung tak kosroti liyane. Pancen kita iki edan ora. Cuala edan iki. Kresna. Wonten dawuh bulan. Satepene iki pancen kabeh iki mau. Iki bocahmu dhewe. Iya, kula mangertosi. Arjuna wonten timbalen ngadhawuh. Kita getun nek mateni bocah iki. Sebab kita mesti bakal kelangan anak. Liripun kados pundi? Kosek iki Pak Desumar iki sapa iki atik wong anek teko omongan hus. Kita menengah. Kita diem sik. Ulun tak ngendika sik, kita diem. Iya, angel ngono. Lah pancen bocah tunggal warisan Arjuna wonten timbalan. Sayektine iki pancen atmajamu sing saka Dresanala. Karo kowe rikala semana iki bocah iki laire premium. Mergo pancen mung 7 sasi teko wis lair mes metu saka nggo garbane ngeng ibu. Mula seksena ana gandeng bocah iki rikala semana dilebur dening Betari Durga. Dilebur karo Permoni ora kok malah lebur nanging malah tambah dewasa, tambah diktaya, tambah kuncara, tambah gedhe wekasan bocah iki ulun jenengke Wisanggeni mergo bocah iki dumadi saka wisane geni, Nger.
Anakku ngger cah bagus. Ora ngira yen to aku arep ketemu karo kowe. Ayo. Wong tuwa ngudulanan sak leme dhewe ora. Kewalik. Kleru kaya. Tak kira bening-bening ki apa jebulane? Iki sapa? Aku bapakmu Linggir Wisanggeni. Aku bapakmu. Kowe bapakku? Iya. Njur ibuku sapa? Ibumu. Ibumu wis pisah kelawan bapakmu. Waduh, aku kudu ngaturke bekti karo ibuku iki. Pandam sumula madangi jroning pasarean ing kengen napa sinuwun biyo minyak wangine widodari kok ambune nganti aku ora cocok Kakang Semar aku ora jodoh. Mau empuk-empuk mau apa? Sampeyan ki kok senengane ora. Wah, yang. Nyuplek sakleme dhewe. Ora ngawur. Widodari. Ya aku ya weruh. Ono apa diajeng? Ngapa? Kowe ki wis matamu kira omonganmu saru-saru. Ayo ngapura kaya. Petruk iki Kakang kandhani. Nggih. Kowe iki tuwek dhewe kok ora. Ayo arep nyanyi. Ayo. Kowe. Mboten, Mbak. Mboten. Colong pitikmu. Lena pangendamu, bangkokmu ilang. Kleru. Ambune wong ora adus. Ono apa diajeng aku dibojo karo Dewa Srani mati ing aku. Ngopo? Mengko. Iki lakone kok do tubruk-tubrukan ngene iki arepe piye to? Apa wis do ngantuk? Niki sinten Kiai? Kuwi anakmu no, Bimane ning loro. Pripun? Aku kuwi Bima. Nggih, Bima sing nika senes Bima sampean. Iki anakmu, Iki anakmu jenenge Wisanggeni. Sing jenenge Wisanggeni aku, Narada ora usah golek rai lho kowe. Dume sing jenenge kowe kok senengane kaya ngono ora. Sedaya kleru. Wis ulun kondur makayang.
Syukur ana dewa tak taleni. Ya kanari sirku arep tanggo dolanan layangan ora. Iki anakku. Iki sapa Pakde Sumar? Pakde Semar. Kleru terus ora. Niki Kang Ibu. Niki Kang Ibu Dewi Dresanala. Kowe ibuku, anakku nggih. Ora ngira yen aku iso kepethuk karo ibu. Iya anakku nggih pisang geni. Ora ngira jebul kowe wis gedhe. Aku gedhe, wong niku diombeni banyu gee-gee. Niku dicit. Cit gedhe. Ah, mbok bilih niku ngombe tangkur boyo. Werkudara ki ra ngawur kae wong tuwa tok gejloke ben 9 taun. Dresanala lan Wisanggeni manunggal dadi siji ning negara Ngamarta. Inggih kok. Oe. Kakang Janaka dewa sarane Ayu Balya. Ayu Balya kowe aja nguyak-uyak karo bojoku. Saiki aku wis manunggal dadi siji karo Diajeng Dresanala. Ora. Kakang Mbok Dresanala kudu dadi duwekku. Kakean wuwus. Dangi jagat tuk mungo paning sak bocah ing wukir marep papang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung
kowe iki. Ngarep ngono kok tetok. Ndukang ndase bapakne ora ampun paripurna Gus. Iya. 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 Mun paripurna sedaya lampane kang dumados mun kalampah kanthi sae. Suwe cangkem. Mboten. Wes cangkem kula niki jan elek. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan namung njurung pamuji mugi-mugi ndara wisanggeni. Saya tak buka naskah iki kok nek ana sing keri ora ana wis bener. Nek ana sing lali ngono ndadak mbaleni sak lakon wutuh. Matur sembah nuwun. Awit sedaya kalepatan kula menika mboten dipun sengaja. Mila kula nyuwun pangapunten menawi kathah lepat atur kula anggen kula gojekan menika sedaya ijik menika mboten wonten seriusipun menawi sampun wonten panggung menika. Namung gegojekan biasa Gus dados ampun dibeta teng perasaan. Iya Semaria nggih. Mula kang saking menika sesanti puja rahayu sedaya sampun kalampah sedaya rahayu kang samya trimu rahayu kang samya piranggih cekap semanten atur kula kathah lepat atur kula nyuwun pangapunten nderek mayu bagi mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan bumdes tansah ngrembaka tansah rahayu tansah kuncara anjayeng bawana salam budaya lestari budaya matur sembah nuwun Gus iya nika mengke kantun nenggo goleke dilongkas metu uno